Bismillahirrahmanirrahim. Kita mulai mawon nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Nasyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa nasyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Asbahna wa asbahal mulku lillahi walhamdulillah wa la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Asbahna ala fitratil Islam wa ala kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahima hanifan muslima wa ma kana minal musyrikin. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr illal ladzina amanu wa 'amilus sholihat wa tawasau bil haqq wa tawasau bis sabr. Allahumma arhamna bil Quran. Alhamdulillah, ibu-ibu sekalian, insyaallah sehat sedanten niki nggih. Alhamdulillah, monggo raos syukur kita haturaken dumateng Allah Subhanahu wa taala yang sudah memberikan kepada kita banyak sekali nikmat nggih, ingkang boten saged kita hitung. Maka barang siapa yang bersyukur, Allah akan menambahkan nikmat tersebut. Ya. Dan barang siapa yang kufur, maka azab Allah sangat pedih. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Salawat dan salam semoga tetap terlimpahkan kagem baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang senantiasa kita tenggo-tenggo syafaat beliau di hari kiamat. Mugi-mugi kita termasuk umat ingkang dipun izinkan dan dipun ridhoi oleh Allah untuk mendapatkan syafaat beliau. Nggih. Iki kita harus bersyukur sekali nggih ibu-ibu, karena Rasulullah diutus kepada kita sebagai nabi yang terakhir dan kita menjadi umat ingkang terakhir. Boten wonten umat malih setelah kita. Ya, karena ketika hari kiamat terjadi, nggih sampun. Sudah tidak ada umat lagi, sudah tidak ada kehidupan lagi. Ya. Tetapi karena kemuliaan Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan kecintaan Allah kepada beliau, maka Allah memberikan rahmat dan nikmat kepada kita, meskipun kita ini umat ingkang terakhir. Wong endek-endek umure nggih endek-endek ngoten nggih. Ya. Tapi dengan kemuliaan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam nanti kita menjadi umat yang pertama mlebet surga. Nah, nggih. Umat terakhir, tetapi karena kemuliaan Kanjeng Nabi kita diizinkan oleh Allah dados umat pertama yang memasuki surga. Baik ibu-ibu sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ya. Di antara nikmat-nikmat ingkang kathah yang telah Allah berikan kepada kita, nikmat sehat, nikmat aman, nggih, nikmat pasangan, nikmat harta benda, nikmat teman-teman, bahkan yang paling besar niku nikmat iman, ya. Nah, yang tidak kalah pentingnya, selain nikmat iman, selain nikmat sehat, itu yang harus kita syukuri adalah nikmat waktu dan nikmat umur, Bu. Nggih. Nikmat waktu dan nikmat umur. Niki ibu-ibu ingkang hadir wonten Masjid Mukminah nggih. Niki yuswanipun ingkang paling sepuh yuswa pinten, ibu-ibu? 76. Nggih, 80 wonten? Asal durpres mungkin. Sing paling sepuh. Lah nggih. Ya. 76 nggih. Yang paling tua nih, ingkang paling sepuh nggih. 76. Kemudian di bawahnya rata-rata pinten, Ibu-ibu? 50, 60, mungkin ngandhapipun malih wonten nggih. 40-an, 30-an nggih wonten nggih, insyaallah nggih. Baik, Ibu-ibu sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, menawi nabi kita baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku diparingi yuswa 63, nggih. Beliau sedo yuswanipun 63 tahun. Nggih, ten nggih setunggal. Kemudian orang terbaik sesudah Kanjeng Nabi niku adalah sahabat Abu Bakar. Ya. Abu Bakar niki sahabat sekaligus mertua beliau. Bahkan menawi ibu-ibu berkunjung wonten Masjid Nabawi niku wonten makam Nabi, nggih. Tapi sakniki kan ditutup ngoten nggih, Bu. Dados ibu-ibu namung saged ningali saking jendela, dijaga ketat para askar utawi polisi-polisi ngoten nggih. Nah, di samping makam Nabi niku wonten makam dua orang. Ingkang setunggal Abu Bakar As-Siddiq, ingkang setunggal malih Umar bin Khattab. Ya. Nah, Rasulullah niki dimakamkan di tempat terakhir ketika beliau meninggal. Niki khusus kagem para nabi nggih. Dados para nabi itu dimakamkan di tempat terakhir mereka meninggal. Niki khusus kagem para nabi. Menawi ibu-ibu nggih dimakamkannya di kuburan kaum muslimin, ya. Nah, dados Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku meninggalnya di rumahnya Aisyah, istri ingkang beliau paling cintai setelah Khadijah. Di rumahnya Aisyah, di kamarnya Aisyah, di hari giliranipun Aisyah, dan Rasulullah meninggal di pangkuannya Aisyah. Bahkan air liur nggih, air ludah engkang terakhir berkumpul dengan air liurnya Rasulullah nggih air liurnya Aisyah. Amargi napa, Ibu-ibu? Rasulullah niku sebelum wafat utawi sedo, beliau niki kan paling seneng bersiwak. Kita nyebutnya sikatan, tapi ngagem batang siwak niku lho, Bu. Nate ngertos nggih, kayu. Nggih. Rasulullah niku paling suka bersiwak. Dados beliau niku senantiasa bersih. Nggih. Beliau sampai ngendikan, "Seandainya aku tidak khawatir akan memberatkan umatku, niscaya aku perintahkan mereka untuk bersiwak setiap kali sholat." Nah, dados sedinten ngantos ping gangsal. Nah, saged praktek mboten, Ibu? Setiap mau sholat sikatan. Nah, niku saking Rasulullah senengnya dengan menjaga kebersihan. Ya. Jadi beliau ketika mau meninggal itu melihat batang siwak. Beliau nyuwun disiwaki. Nah, Ibunda Aisyah niki khawatir batang siwak yang keras itu akan melukai gigi beliau, akhirnya dikunyah dulu, Bu. Dikunyah, dilembutkan. Nah, mungkin nembe digosok. Ya. Nah, ini nggih, dados air liurnya Bunda Aisyah bercampur dengan air liurnya Rasulullah sebelum beliau meninggal dunia. Nah, di situ Rasulullah dimakamkan. Jadi Kanjeng Nabi dimakamkan di kamarnya Aisyah, nggih. Itu khusus kagem para nabi dan para rasul, nggih. Yuswanipun 63 tahun. Ya. Kemudian sahabat terbaik ya, yaitu ayahanda dari Aisyah, sahabat sekaligus mertuanipun Rasulullah, yaitu Abu Bakar, ketika meninggal dunia juga di usia 63 tahun. Yeah. Setelah itu sinten? Umar. Umar bin Khattab niku ketika meninggal dunia yuswanipun nggih 63 tahun, Bu. Ngoten nggih. Ketika Umar sedo dipun gantos oleh sahabat Utsman. Nggih. Dados Abu Bakar ini mertua, putrinipun Aisyah dinikahi oleh Rasulullah. Umar gadah putri namanya Hafsah niku juga dinikahi oleh Rasulullah. Dados Abu Bakar dan Umar niki mertua. Menawi Utsman niku menantu, Bu. Amargi Rasulullah gadah putri kalih, satu Ruqayyah, setunggal Ummu Kulsum. Ketika Ruqayyah pun sedo, Utsman menikahi adiknya Ummu Kulsum. Nggih. Dados Utsman iki menantu. Ya. Nah, Utsman niki menggantikan sinten, Umar bin Khattab. Ketika meninggal dunia, usia Utsman niki radi panjang. Kirang langkung 80 tahun. Nah, nggih, 80 tahun niku Utsman meninggal dunia. Ketika Utsman sedo dipun gantos oleh sahabat Ali. Ali bin Abi Thalib niku saudara sepupu utawi misanan kalih Rasulullah sekaligus menantu, Bu. Nggih. Nah, orang-orang Arab niku pun biasa, Bu. Saudara misan ki dinikahkan. Nggih, menawi lare-lare sakniki mboten kersa nggih, Bu. Dinikahkan, dikawinke dengan saudaranya sendiri, pilih golek. Nah, Ali niki dinikahkan dengan putri beliau yang namanya Fatimah. Nggih. Ketika Ali meninggal dunia, yuswanipun 63 tahun. Nggih. Dados ibu-ibu, lima orang ini adalah lima orang yang paling baik, paling mulia. Dan Rasulullah sampun ngendikan kalau mereka ini semuanya penghuni surga. Abu Bakar di surga, Umar di surga, Utsman di surga, Ali di surga. Nah, dari lima orang ini ternyata rata-rata mereka meninggal yuswanipun 63. Engkang radi dangu namung setunggal, yaitu Utsman bin Affan. Maka Rasulullah menyampaikan dalam sebuah hadis, "Inna umro ummati," sesungguhnya umur umatku, "ma baina sittin wasab'in." Umur setiap umat itu mboten tebih-tebih kalih umur nabinya. Antara 60 sampai 70. Jika ada yang melampaui itu ngantos diparingi 80, 90 utawi 100, maka itu jumlahnya sedikit. Rata-rata nggih yuswanipun 60-an tahun niku pun kedah melakukan persiapan. Ngaten nggih, Bu? Nggih. Dados ingkang pun mlebet 60 tahun nggih. Malah wonten saderenge 60 tahun nggih pun sedo 40 tahun, 50 tahun. Ngaten nggih. Dados umur setiap umat boten tebih-tebih kalih umur. Nabinya. Menawi nabi kita meninggal yuswanipun 63 nggih, rata-rata umur umatnya antara 60 ngantos 70. Menawi wonten ngantos 80 wonten, tapi niku sedikit nggih. Baik. Niku nggih, Bu, niki kita akan membahas umur ingkang berkah ngoten nggih. Nah, baik Ibu sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, wau kula waos surat Al-Asr. Nggih. Ingkang artosipun demi masa. Niki juzipun juz pinten? Juz ingkang ke-30, nggih. Wal asr, demi masa. Wal asr, demi masa. Wawu, huruf wawu niku disebut dengan wawu sumpah. Dados Allah Subhanahu wa taala bersumpah. Allah bersumpah dengan menyebut nama waktu. Nah, ngaten nggih? Menawi Allah yang bersumpah niku boleh, Bu. Sumpahnya menyebut nama-nama benda yang Allah ciptakan. Wonten kathah di dalam Al-Qur'an sing isine sumpah. Wal asr, demi masa, demi waktu. Innal insana lafi khusr. Sesungguhnya menungso kuwi betul-betul rugi, bangkrut. Nah, niku nggih. Wonten napa surat lain, wasyamsi, demi matahari. Wadduha, demi waktu duha. Walaili, demi waktu malam. Wal fajri, ya, demi waktu fajar. Wattini, nah, Bu, demi buah tin. Wazaitun, demi buah zaitun. Nah, niki para alim ulama, khususnya para ahli tafsir, maringi penjelasan, Ibu-ibu. Menawi Allah bersumpah dengan menyebut nama makhluk-makhluk ini, demi matahari, demi bulan, wal qamari, demi waktu malam, demi waktu fajar, demi waktu duha. Nah, niki Allah bersumpah menyebut nama makhluk-makhluknya. Niku artosipun makhluk-makhluk ingkang disebut dalam sumpah ini kedah mendapatkan perhatian serius saking kita. Saged dipun pahami, Ibu-ibu? Ya. Misalnya nih nggih, wal asri, demi waktu. Allah bersumpah dengan menyebut nama waktu. Itu artinya waktu ini kedah mendapatkan perhatian engkang serius. Nah, ngaten nggih? Menungso, perhatikan urusan waktumu. Kenapa? Menungso ngalami kebangkrutan, mengalami kerugian ketika mereka mboten memperhatikan urusan waktu. Nah, saged dipun pahami nggih, Ibu-ibu? Itu kalau Allah sampun bersumpah menyebut nama makhluk. Menawi kita, Ibu-ibu, kita menungso, kan kita makhluk nggih. Menawi kita bersumpah mboten angsal menyebut nama makhluk, Bu. Nggih. Ibu-ibu bersumpah demi leluhur mbahku. Nah, napa malih? Demi teken, jati teken nggih. Nggih, Bu. Napa tongkat ngoten nggih. Demi akekku. Demi kerisku. Utawi anak-anak muda sekarang, demi cintaku padamu. Ngoten nggih. Kita menawi bersumpah tidak boleh menyebut nama makhluk. Tetapi kalau kita bersumpah harus bersumpah dengan menyebut nama Allah. Demi Allah. Demi Allah, nggih, kula mboten ngertos saestu. Nah, ngaten nggih, Ibu-ibu? Nggih, tidak boleh bersumpah dengan menyebut nama makhluk. Tetapi Allah ingkang kagungan makhluk. Allah ingkang menciptakan seluruh makhluk. Dados menawi Allah bersumpah dengan menyebut nama makhluk, nggih kersane, boten napa? Boten napa-napa. Ya. Tetapi ingkang perlu kita perhatikan, menawi Allah pun bersumpah dengan menyebut nama makhluk ini, berarti makhluk ingkang dipun sebut niku harus mendapatkan perhatian kita. Kuwi ora main-main istilahipun ngoten nggih. Wal fajri, demi waktu subuh. Eh menungso, perhatikan urusan sholat subuhmu. Ngoten nggih? Nak sholat subuhmu bener, insya Allah uripmu ya bener. Tetapi kalau sholat subuhmu wis keteteran, ya, maka hidup kita pun juga akan berantakan hari hari itu. Nggih. Wattini, demi buah tin. Pun nate dahar buah tin? Ya. Wazaitun, demi buah zaitun. Perhatikan masalah buah tin, perhatikan masalah buah zaitun. Bahkan para ulama menyampaikan termasuk perhatikan tempat di mana tumbuhnya buah tin dan buah zaitun. Wonten pundi? Ternyata buah zaitun niku tumbuhnya wonten Palestina, Bu. Nggih, ngertos negara Palestina nggih? Ya. Tahu wonten TV nggih? Nah, ingkang boten saged dahar niki lho, Bu, nggih. Nah, perhatikan tempat tumbuhnya pohon zaitun. Berarti kita diminta perhatikan urusan rakyat Palestina. Ojo mung mikir awakmu dewe. Nah, nggih. Masyaallah niku menawi ngaos Al-Qur'an ngantos seperti itu, Bu. Nggih, dipelajari setiap kata wonten ayat-ayatipun nggih. Baik, Ibu-ibu sekalian, kita lanjutkan wal asri niki nggih. Hai menungso kabeh, perhatikan urusan waktu ya. Demi waktu, menungso bakal mengalami kerugian, bakal mengalami kebangkrutan ketika mereka boten memanfaatkan waktu dengan sebaik-baiknya. Kecuali sinten? Illa, kecuali alladzina amanu, yaitu orang-orang engkang menghabiskan waktunya untuk beriman kepada Allah sampai dia meninggal dunia. Niku insya Allah boten bakal rugi. Nggih. Dados syaratipun kersane kita boten rugi satu. Dadiya wong sing iman. Nggih, beriman. Ngantos kita wafat tetap dalam keadaan iman. Insya Allah boten rugi. Ya. Orang yang selamat di akhirat itu adalah orang yang mengucapkan la ilaha illallah saking hatinya yakin dan beriman dengan kebesaran Allah, nggih, yakin dengan ketetapan Allah, yakin dengan kekuasaan Allah sampai sedo wafat dalam keadaan bersyahadat la ilaha illallah, insya Allah niki adalah orang yang selamat, orang yang beruntung dan tidak mengalami kerugian. Okay. Kemudian dilanjutkan wa amilus solihat. Ya. Orang-orang yang beramal soleh. Amargi engkang ngaku beriman niku kedah dibuktikan. Ya. Buktinipun dengan melakukan amal soleh. Kalau kamu beriman kepada Allah, maka buktikan. Buktinipun nopo? Nopo engkang Allah perintahkan dipun laksanakan, engkang Allah haramkan dipun tinggalkan. Kui bukti nak kamu. Betul-betul iman. Ngaku iman tapi diperintah ra gelem. Nah, ngaten nggih, Bu. Mengaku beriman tapi tasik nabrak aturan. Ya. Berarti imanmu mong omong kosong. Nah, ngaten nggih. Menawi beriman nggih nindakaken salat. Menawi beriman nggih nindakaken puasa. Menawi pun mampu diberi kesehatan, diparingi harta, nggih nindakaken haji, mengeluarkan zakatnya. Kan ngaten nggih. Ngaku beriman, duwe donya akeh, dihitung-hitung zakate kok jebule zakate akeh ya. Nggih. Mboten sios dikeluarkan. Nah, ngakune iman, tapi begitu hartanya pun sampai nisab, pun satu haul, pun kedah diresiki, begitu dihitung-hitung kok akeh men zakate. Nah, akhirnya berat untuk mengeluarkan zakat. Nggih. Gadah harta, badan sehat, diparingi kesempatan, syarat-syarat untuk menunaikan haji nggih mboten wonten halangan, tapi ra gelem mangkat. Nah, ini juga Masya Allah tergantung dengan iman. Ngaten nggih, Ibu-ibu sekalian, dados sing ngaku iman ya melakukan apa ingkang Allah perintahaken dan meninggalkan nopo ingkang Allah larang. Niku buktinipun, nggih. Kados anak-anak muda sekarang nggih. Aja mung ngomong cinta, ngoten nggih. Tapi buktikan kalau kamu betul-betul cinta, kan ngoten nggih. Ya. Anak-anak muda mboten kersa diparingi omongan kosong ya. Tapi cinta yang suci ora usah dolanan. Langsung teko ning wong tuwa dilamar, kan ngoten nggih, Ibu. Baik, nggih. Dados ingkang boten merugi satu, orang-orang yang beriman dan tetap dalam keimanannya ngantos dia wafat. Ingkang nomor kalih, orang-orang ingkang membuktikan imannya dengan melakukan amal soleh. Ingkang nomor tiga, yaitu orang-orang ingkang kersa saling nasihat menasehati dengan kebenaran. Nah, nggih. Maka insya Allah kita ingkang wonten masjid niki, kita sedang memanfaatkan waktu niki, Bu. Nggih. Kita menggunakan nikmat waktu ini untuk saling nasihat menasehati. Nggih. Bukan ustadznya yang paling baik, tapi manusia niku gadah kesalahan, boten wonten ingkang sempurna, dan sebaik-baik manusia niku saling menasehati, nak bener kuwi ya ditompo. Nggih. Meskipun sing nyampaikan mungkin nggih napa bagi kita ora enak apa-apane, ngoten nggih. Tapi kalau orang itu yang disampaikan kebenaran, maka terimalah dengan hati lapang. Dados insyaallah nikmat waktu niki mboten sia-sia niki nggih, Bu. Ibu-ibu hadir di sini ini dalam rangka mensyukuri nikmat waktu, nggih. Harus disempatkan, Bu, di antara kesibukan dunia, nggih. Nak ngurusi urusan donya niki kan mboten wonten enteke, nggih. Nah, ini salah satu ikhtiar kita untuk memanfaatkan waktu, diantaranya adalah saling nasihat menasehati dengan kebenaran, nggih. Kemudian yang keempat, watawasau bisobr, dan saling nasihat menasehati di atas kesabaran. Amargi napa, Ibu-ibu? Ya, orang-orang ingkang nindakaken kebenaran yang berada di atas kebaikan niku ujianipun kathah. Nggih. Jadi kalau kita ini pingin sae, pingin apik, niku diuji. Amargi Allah ingin ngertos, ngoten nggih, Bu. Sungguh-sungguhmu ki sak pira, ngoten nggih. Niatmu pingin dadi wong apik ki tenanan apa ora? Nah, niku kathah ujianipun, Bu. Nggih. Ibu-ibu. Tindak pengaosan sok-sok mungkin nggih wonten sing ngrasani kaya wis suci-suci dhewe, kaya ora duwe dosa dhewe. Ya. Ngerasa kaya alim-alimo dhewe. Ngoten nggih, Bu, nggih. Nah, niku ujianipun nembe omongan tetangga, ngaten nggih. Mungkin wonten diuji macam-macam, Bu. Diuji, ya Allah, arep mangkat ngaji kok ya enek wae. Nggih. Wonten mawon. Enek acara niki nggih. Kira-kira pilih ngaji apa pilih acara sing liya? Nah, ngoten niku nggih, Bu. Nggih. Kadang nggih, ngoten niku nggih. Ajeng mangkat pengaosan enek tamu, enek mertua, ngoten niku nggih, Bu. Tiba-tiba datang. Nah, niki nggih kadang ujian-ujian nggih. Nah, baik ya. Maka orang-orang yang sedang menghadapi ujian di atas kebenaran, di atas kebaikan dan di atas ketaatan, niki butuh didukung. Ya, butuh napa niki, Bu? Dinasehati, butuh diparingi semangat agar mereka niki saged bersabar. Ya. Sabar nindakaken ketaatan. Nggih. Sabar nindakaken perintah. Sabar olehmu salat. Salate saumur ya seumur hidup nggih, Bu. Mboten wonten napa niku libure kecuali ibu-ibu ingkang tasik mengalami menstruasi. Nggih. Menawi kewajiban-kewajiban syariat lainnya kados puasa, usia sampun sepuh pun boten kiat puasa, kan boten puasa, boten napa-napa, bayar fidyah. Tetapi kewajiban sholat niku paling awrat, Bu. Sholat niku boten wonten napa rukhsah untuk ditinggalkan. Boten saged berdiri nggih tetep sholat angsal kalih duduk. Nah, tapi tidak ada rukhsah boleh ditinggalkan. Ya. Nggak kuat puasa, ibu hamil, ibu menyusui, nggak puasa nggak apa-apa, bayar fidyah. Tapi sholat mau sakit, sakitnya parah, pun boten saged nopo-nopo, tetap diperintahkan sholat meskipun dengan menggunakan isyarat. Nah, ngelakoni sholat kok saumur hidup. Nah, niki kalau boten sabar nih, boten kiat, Bu. Kok kesel ya sholat, tak selehke wae rasah sholat. Nah, nggih, niki butuh ya kempalan-kempalan seperti ini, butuh majelis-majelis pengaosan seperti ini, kepanggih kalih rencang-rencang agar kita niki tetap sabar nindakaken amal-amal ketaatan. Ngoten nggih? Dados insyaallah niki termasuk ikhtiar untuk memanfaatkan waktu. Nggih. Baik, Ibu-ibu sekalian, Imam Syafi'i rahimahullah beliau menyampaikan seandainya Allah Subhanahu wa taala menurunkan surat namung surat Al-Asr mawon ya, boten wonten surat-surat yang lain. Seandainya Allah ini nurunkan Al-Qur'an isine mung surat Al-Asr mawon, lakafat. Kuwi wis cukup kanggo kebutuhane menungso. Nggih. Amargi napa, Ibu-ibu? Amargi manusia ingkang gesang, menungso urip isine ki mung wektu. Leres nggih? Jam 3 pun bangun, nindakaken salat 2 rakaat tambah 1 witir menawi wonten ingkang ngantos 11 rakaat. Setelah itu dilanjutkan salat fajar 2 rakaat yang lebih baik dari dunia seisinya. Setelah itu salat subuh, setelah itu beraktivitas. Niku mboten kraos roh-roh duhur lho, Bu. Nggih. Nggih, terus niku nggih. Mungkin nak pun dalu pun istirahat malih, ibu-ibu istirahat, sare ketoke mung sedilu, isuk-isuk wis ya, wis tangi neh, ketoke lagi mapan turu wis tangi neh, sudah melakukan aktivitas lagi. Nah, dados hidup kita niki isinya cuma waktu, Bu. Dan umur kita nggih waktu niku. Menawi setunggal dinten pun kelong, berarti umur awake dhewe ya kelong. Niku pun boten balik malih ngantos hari kiamat. Nggih. Dados rugi. Menawi waktu-waktu kita niki boten dipun manfaat ya. Tidak ada manfaatnya, tidak digunakan untuk ibadah, tidak digunakan untuk amal soleh dan kebaikan, berlalu sia-sia. Ya, iki mau kita urung ngopo-ngopo kok ya wis sore wae to. Nggih. Nah, urusan omah urung kelar ya, pun sonten, pun dalu istirahat neh. Nah, nggih, hari ini kerjaannya mboten nuntut apa nutup, wis ganti dino tambah numpuk. Nah, nggih. Baik, Ibu-ibu. Dados para alim ulama memberikan penjelasan tentang surat Al-Asr. Mereka mengatakan kehidupan sing sak tenane itu adalah kehidupan engkang wekdalipun digunakan dalam ketaatan. Kuwi umur sing bener. Ya. Dados manusia diparingi umur kan benten-benten, Bu. Kita mboten ngertos niki jatahipun ngantos berapa puluh tahun. Nggih. Wonten sing 40, 30, 50, 60, wonten namung 20 pun sedo. Nggih. Nah, maka umur sing sak tenane dan urip sing sak tenane kuwi adalah ya, itu adalah umur ingkang dipun gunakaken dalam ketaatan kepada Allah. Kuwi uripe awake dhewe sing bener kuwi ya kuwi, umur kita. Ya. Berarti kalau umur kita digunakan boten dalam ketaatan, berarti awake dhewe ra umur kuwi. Ya. Berlalu sia-sia. Nah, ngaten nggih. Ini yang disebut dengan umur engkang berkah, umur engkang sae, yaitu umur yang digunakan kagem ketaatan. Ketaatan niku mboten namung salat, puasa, haji, zakat nggih, Bu. Tapi ketaatan niku sedaya amal engkang dipun tresnani oleh Allah niku amal kebaikan dan ketaatan. Hidup bermasyarakat niku nggih amal kebaikan. Nggih. Berlaku baik terhadap tetangga, keluarga, sanak kerabat niku nggih amal kebaikan. Napa mawon bentukipun? Kalau itu disukai dan ditresnani oleh Allah termasuk amal kebaikan. Nggih, ibu-ibu cuma jabat tangan, mengucapkan salam, tersenyum niku pun amal soleh lho. Nggih. Mboten abot ngoten lho, Ibu, nggih. Dados kepanggih ampun prengat-prengut ngoten nggih. Nggih. Mungkin ya mboten enak napa praupane. Nah, ngoten niku nggih. Baik, nggih. Nah, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah ditanya oleh sahabat beliau. Wonten salah setunggalipun sahabat tanglet kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, siapakah orang yang paling baik itu?" Wahai Kanjeng Nabi, sinten menungso sing paling apik? Maka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ngendikan, ya, "Man thola umrohu wa katsura wa hasuna amalahu." "Ya Rasulullah, ayyun nasi khair?" Wahai Rasulullah, sinten menungso sing paling apik? Rasulullah ngendikan, "Man thola umrohu," yaitu orang yang panjang umurnya, "wa hasuna amalahu," dan baik amalnya. "Fa ayyun nas syar?" Lantas siapakah orang yang paling buruk, sing paling elek? Rasulullah ngendikan, "Man thola umrohu wa sa'a amalahu," yaitu wong sing umure dawa tapi amale elek. Nah, ngoten nggih. Wau pripun, Bu, sing paling sae? Ya. Sing dangu umure, apik amale. Ya. Nah, ibu-ibu mesti nyuwune, "Ya Allah, paringi panjang." Nggih. "Ya Allah, paringi panjang umur. Kersane kepanggih kalih anak putu buyut." Ya. Kan ngoten nggih, Bu, semua orang mesti pingine diparingi panjang umur. "Aja mati sik ya Allah, aku isih duwe utang sing urung lunas." Ya. Ampun dicabut riyen, ya Allah. Niki mantune dereng kelar nggih. Nah, ngeten nggih, Bu. Tapi kan kita mboten ngertos niki jatah umure pinten. Tapi manusia niku sedayanipun mesti nyuwune panjang umur. Ngoten nggih. Nah, dan Rasulullah ngendikan, nak diparingi umur dawa, amale apik, ya kuwi menungso sing paling apik. Tetapi kalau diparingi umur dawa, isine mung elek, lah itulah seburuk manusia. Nah, tapi ada juga, ibu-ibu, ya, orang diberikan pendek umur tapi amal baik. Nggih. Ada juga orang sing umure pendek amale nggih elek nggih wonten. Nggih. Nah, karena napa? Karena para ulama menyampaikan bahwa keberkahan umur niku tidak terletak pada panjang dan pendeknya. Umur ingkang berkah niku mboten terletak wonten dawa apa pendeke. Tetapi umur ingkang berkah niku umur yang digunakan wau dalam ketaatan. Meskipun umurnya pendek, nak umurnya dihabiskan dalam ketaatan, maka niku umur ingkang berkah. Ngoten nggih? Niku sing paling penting, ya. Tetapi kita tidak dilarang berdoa minta kepada Allah diberikan panjang umur, nggih mboten wonten larangan, Bu. Nggih. Kan sedayanipun ngoten toh. Pinginnya kan iso ketemu anak cucu, nggih. Bisa merasakan apa nih, Ibu, istirahat, ngoten nggih, menikmati masa masa tua, sregep ngibadah, sregep ngaji. Nah, kan kathah niki, Bu, nggih, piyai-piyai sepuh menawi salat subuh niku mboten langsung medal teng masjid, tilawah ngantos datang waktu syuruq, kemudian sholat dua rakaat, nembe medal saking masjid. Setelah itu jalan-jalan berdua kali suaminya, gandengan. Masya Allah, kula menawi ningali, ya Allah, kok pingin ya nanti masa tua ngoten nggih, sedayanipun diparingi sehat, kita sehat, pasangan sehat, masa tuanya dihabiskan ibadah, iso ibadah bareng, mangkat pengajian bareng, olahraga bareng, mesti ibu-ibu nggih pinginnya ngoten niku. Nah, boten wonten larangan, ibu-ibu. Nggih. Dados kita boleh berdoa meminta umur panjang. Karena Rasulullah niku pernah mendoakan sahabat dengan umur panjang. Sing penting umur panjang kuwi bermanfaat apik. Nah, sing rugi diparingi umur dawa ora nambah apik tapi nambah maksiat. Nah, wonten seorang sahabat asmanipun Anas bin Malik. Anas niki, Ibu. Anas niku saat usianya kanak-kanak sedoso tahun niku dibeto kali ibunya. Ibu pun namanya Ummu Sulaim. Dibawa di hadapan Kanjeng Nabi, usianya nembe 10 tahun. Niku Rasulullah nembe hijrah wonten Madinah. Dados Nabi niku nembe pindah saking Mekah ke Madinah. Ketika beliau wonten Madinah, niku beliau disambut dengan gembira, Bu. Sampai-sampai ibu-ibu, para wanita niku datang menemui Nabi membawa hadiah. Saking senenge. Thola'al badru alaina. Nah, niku mereka menyambut kedatangan Rasulullah wonten kota Madinah. Bawa hadiah, bawa kado. Nah, Ummu Sulaim niki nggih membawa anaknya Anas usianipun sedoso. Ummu Sulaim ngendikan, "Ya Rasulullah, jika para wanita, wong wedok-wedok itu datang kepada Anda beto hadiah-hadiah ingkang berharga, tapi saya nggak punya. Saya nggak punya harta, wahai Rasulullah. Kula mboten saged beto hadiah ingkang berharga. Tapi saya punya anak. Namanya Anas. Maka Anas ini saya bawa, saya serahkan Anas ini kepada panjenengan, kersane Anas jadi pelayannya jenengan. Mungkin jenengan butuh nopo mawon, silahkan perintahkan Anas." Nggih. Maka Anas setelah itu menjadi pelayan Nabi, Bu. Menawi Nabi ajeng tindakan, Anas ingkang nyiapkan seluruh keperluan. Sandalnya, air minumnya. Bahkan Rasulullah sering memerintahkan Anas, "Yo tuku apa ning pasar." Ya. Ngantos berapa tahun? Anas dados pelayan Nabi ngantos usianipun 20 tahun. Berarti pinten tahun, Ibu-ibu? 10 tahun. Nah, Anas ini dapat berkah doanya Rasulullah. Rasulullah nate mendoakan Anas. Beliau mengatakan, "Allahumma athil umrohu." Ya Allah, paringi Anas umur sing dawa. Nggih. Wa aktsir malahu. Kei donya sing akeh. Wa waladahu. Kei anak sing akeh. Nah, niku doanya Kanjeng Nabi yuk, kagem Anas. Dan doa niku makbul, diijabahi oleh Allah. Anas niku sahabat Kanjeng Nabi ingkang terakhir sedo. Yuswanipun pinten, Ibu-ibu? Ngantos 125 tahun. Nggih, 125 tahun. Nggih, Allahumma athil umrohu. Ya Allah, paringi Anas iki umur ingkang panjang. Nah, nggih. Amargi melayani Nabi 10 tahun niku berkah ngoten niku. Nggih. Sedo yuswanipun 125 tahun wa aktsir malahu. Kei donya sing akeh. Niku sugih luar biasa, Bu. Dados harta kekayaan Anas niku kathah. Wa waladahu. Paringi anak cucu sing akeh. Ya. Nah, niku wonten riwayat ingkang nyebutaken anak cucu Anas niku nggih sekitar 120-an orang. Ya, pripun, Bu? Ya. Sugih, anake yo akeh, anak cucune akeh dan luar biasanya napa? Anak cucunya Anas niki rata-rata penghafal Al-Qur'an. Nah, ya wis kuwi. Berkah luar biasa niki, Ibu. Ngaten nggih? Nah, maka yang kita harapkan nggih seperti itu. Ya Allah, menawi Allah kersa maringi kita umur ingkang panjang, nggih mugi-mugi dados umur ingkang berkah yang kita habiskan untuk ketaatan, kersane mboten rugi. Dan ibu-ibu boleh kok, nggih, meminta harta yang banyak. Ya Allah, paringi umur sing dawa, harta sing nggih, Bu. Harta sing akeh, anak cucu sing akeh. Sing penting napa? Hartanya digunakan dalam kebaikan dan anak-anaknya itu semuanya juga diarahkan untuk menjadi anak-anak yang soleh, bermanfaat kagem umat. Mboten napa-napa, Bu. Ya. Terus napa niki wonten setunggal doa ingkang saged kita praktekkan nggih. Ya. Doa meminta panjang umur niki nggih. Penting syaratnya niku nggih, umur ingkang berkah. Tetapi kalau ternyata Allah maringi umur kita kok nggak sampai panjang, cuma 60-an tahun kados usia Nabi, nggih mboten napa-napa, sing penting berkah. Ngoten nggih. Nah, Rasulullah 63 tahun, Bu. Tapi usianipun usia paling berkah. Usia Kanjeng Nabi usia sing paling sae, umur beliau umur ingkang paling sae. Amargi napa? Rasulullah menggunakan seluruh umurnya itu untuk berjuang, nggih. Untuk menegakkan syariat, untuk menyampaikan Islam dan beliau memberikan teladan yang paling baik kagem umat manusia. Ngoten nggih? Nah, wonten setunggalipun doa bunyinipun nggih. Ini kalau kita mau meminta napa? Umur panjang nggih, Bu. Allahumma ya, umur yang panjang dan juga napa harta yang banyak nggih. Allahumma aktsir mali. Nggih. Aktsir mali. Ya Allah, perbanyaklah hartaku. Nggih. Itu boleh. Yang penting harta itu semakin menambah kita sae. Nih, Bu. Nah, ngoten nggih. Boleh nggih. Ya Allah, perbanyaklah hartaku. Wa waladi. Dan anak keturunanku. Nah, nggih. Karena niatnya harta anak mungkin dijadikan sarana untuk beribadah. Nggih. Nah, Allahumma aktsir mali wa waladi. Ya Allah, perbanyaklah hartaku dan anakku, anak keturunanku, wa barik li fima a'taitani, dan berikanlah keberkahan pada apa yang Engkau berikan kepadaku. Ya Allah, Engkau memberikan harta dan anak-anak, Engkau memperbanyak hartaku, memperbanyak anak keturunanku, maka berkailah apa yang Engkau berikan kepadaku. Berkah niku dalam napa penjelasan kamus bahasa Arab niku al barokah, berkah itu ziyadatul khair, Bu. Bertambahnya kebaikan. Dados kita bisa ngertos niki. Kalau kita diberikan harta kok tambah okeh, tapi tambah lali, tambah maksiat, jangan-jangan harta itu mboten berkah. Ngoten nggih. Itu tandanya ngoten niku. Ya. Kalau kita diberikan harta banyak yang dulunya mboten gadah nopo-nopo, diparingi dalan, paringi rezeki kok tambah okeh, tapi awake dhewe kok tambah taat. Nah, insya Allah niku hartanya berkah. Nah, ngoten nggih. Kita punya anak, kok anak itu tambah taat, maka insya Allah niki anaknya juga berkah. Ngoten nggih. Nah, baik nggih. Dados ya Allah, aktsir mali wa waladi. Perbanyaklah hartaku dan anak keturunanku, wa barik li fima a'taitani. Dan berikanlah keberkahan wonten napa ingkang panjenengan nikmatkan kepada kami. Wa atil hayati. Wa atil hayati. Dan panjangkanlah umur atau usiaku. Ala ta'atik, di atas ketaatan kepadamu. Ya Allah, menawi jenengan maringi umur ingkang panjang, maka jadikan umur panjang ini tetap di atas ketaatan. Wa ahsin amali, dan perbaguslah amalku, waghfirli. Wa ahsin amali, perbaguslah amalku, waghfirli, dan ampunilah dosa-dosaku. Nggih, ngoten nggih, niki saged dipun praktekkan nggih, ibu-ibu minta keberkahan wonten harta dan anak keturunan kita, dan mugi-mugi usia utawi umur kita diberikan keberkahan oleh Allah, tetap istiqomah, tetap sabar wonten ketaatan nggih. Nah, mungkin wonten beberapa amalan ingkang saged kita tindakaken agar umur kita niki diberikan umur ingkang panjang dan berkah, Bu. Di antaranipun napa? Menjalin silaturahmi, nggih. Salah satu rahasia panjang umur niku napa? Silaturahmi. Nggih. Menjalin hubungan kekerabatan. Wonten ingkang kerabat sing hampir putus, boten mengertos kabaripun, pun boten nate berkomunikasi. Nah, itu kita sambung lagi. Niku ikhtiar untuk panjang umur dan berkah. Nah, termasuk napa? Menjaga ketaatan dan menjauhi maksiat. Amargi maksiat niki ngurangi umur dan ngurangi rezeki. Nah, nggih, pokoknya menawi kagem amal-amal kebaikan gas. Ya. Ayo tindak pengawasan, yo gas, ngoten nggih. Nah, gas gas ngoten nggih, Bu. Pokoknya untuk kebaikan berlomba-lomba, nggih. Kalau untuk kebaikan berlomba-lomba, nggih. Tapi kalau untuk urusan dunia, ya. Kalau untuk urusan dunia ibu-ibu nyantai mawon. Nyantene napa? Ampun dipikir abot-abot, ngoten nggih. Ya. Amargi napa niki menawi rezeki pun wonten takaranipun, pun wonten takdiripun, Bu. Tapi sing dereng dijamin, kalau rezeki kita itu mesti dijamin, Bu. Tidak mungkin manusia wafat utawi sedo kecuali rezeki pun sempurna. Tetapi ingkang dereng dipun jamin niku awake dhewe selamat apa ora. Iya. Nah, ngaten niku nggih. Niku mawon, Ibu-ibu sekalian, sampun jam 8 nggih. Nah, tasih banyak nggih, menyambung silaturahmi, melaksanakan kebaikan, menjauhi maksiat. Yang ketiga, menawi wonten tiyang sepah atau orang tua masih hidup, entah dua-duanya tasih hidup utawi salah satunipun, ya kita melaksanakan birrul walidain. Nggih, berbakti kepada orang tua niku balesannya kontan, Bu. Nggih. Kontan nggih. Allah tidak hanya membalas di akhirat, tapi juga di dunia. Termasuk durhaka kepada orang tua niku balesannya nggih tunai nggih, langsung disegerakan di dunia. Nah, mugi-mugi ingkang tasik tiyang sepah saged dipun jadikan sarana utawi ikhtiar kita untuk mendapatkan usia ingkang berkah dan juga harta ingkang berkah dan juga napa, mendapatkan ganjaran di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Ngaten mawon, Ibu-ibu sekalian, insyaallah sampun cekap nggih. Mugi-mugi mboten wonten ingkang sia-sia dari apa yang kita lakukan, sedayanipun bermanfaat dan insya Allah umur kita sampun saged kita pertanggungjawabkan di hadapan Allah kalau kita menghabiskan pagi ini meskipun hanya 1 jam nggih, itu adalah memanfaatkan usia ataupun waktu atau umur kita nggih. Mugi-mugi Allah ridhoi nggih. Ngoten mawon, Ibu-ibu sekalian, nastaghfirullah li walakum billahi taufik wal hidayah waridho wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.